Ngapunten, sugeng dalu. Sugeng dalu. Ngapunten niki sarencang kula ziarah silaturahmi. Teng panjenengan menawi damel anggenipun jenengan ngaso keganggu. Ora teni ya aku rono iki. Lah dereng lah niki rencana yang nyuwun mriko riyin. Aku mugi wis teko kono. Nggih. Ngabari wong gitu. Aku pindah kono. Aku kereke. Nggih ngapunten. Menawi klintu niki putu-putune menawi enten perilaku yang boten ngekecaken manah panjenengan. Wonten dawuh menapa? Iki bapakku. Nggih. Tutulungono margo kene. Nenten napa? Tangisan. Mergo napa? Ana sing moro. Dan kadose kathah sing do mriki niku bekas-bekas ini. Bocah kurang ajar. Dan apa kurang ajar? Namune opo? Aku ora butuh. Lah butuhe napa niku? Yo iki. Mboten. Lah niku jenengan nyepeng napa niku? Iki tombak. Tombak napa niku? Kiai Nenggolo. Kiai Nenggolo. Ki rata atu takon gage. Lah napa kathah sing ajeng nyuwun? Ono sing kono. Kathah sing do nyuwun. Aku wis Mboten digunakake meleh. iso. Nggih. Masa aku wis entek. Nggih. Jenengan niku titele napa? Panglima napa patih napa adipati? Adipati Cakrayudan niku. Niku zamane sinten? Hamengkubuwana kalih. Sinuwun. Boten jenengan pendekar nggih. Wah iya. Walah, empok silate medeni wong. Ngapunten lho jenengan terus dadi aku ora iso silat. Ayo siapa? Nonce. Yen Dadi jenengan iki tombakne pun pinten tiyang niku. Sing jenengan pejai niku. Ora keto. Jenengan sakline tombak gadah napa? Wah. Oh. iki. Lah saliyane jenengan gadah kesaktian mabur napa ngilang ngoten. Waduh. Sekti. Sakti nggih jenengan. Jenenge Adipati. Riyen perang kok nggih. Rati koyo ngono ora dadi Adipati. Ngomong aku sengol. Walah nggih. Ora bosok. Lho nggih, kula nggih ngapunten niki. Jaman sakniki niku benten kalih jaman riyen sopan santune kula dereng enten kalih. Niki pripun niki kadahe? Nggih. Singgah Mbok mriki kula singgahne nipun kelas nggih. kelas. Nggih mriki. Pun. Kula simpene sing adoh nggih. Sampun Yo kono kae. Padha. kalih sing rencang-rencang to. Sampun ana mulai. Kono Mbah Kategan. Tepang Mbak Kategan. Niku sak angkatan apa sak nginggilin jenengan? Nggih. Suwe. Cok mriki Aku yo kok. mriki mboten Mbak Kategan.
Oh biyen. Sampeyan dorono kae. Jenengan dilapori. Iya, keris kae. Oh. Lah aku kapan ngotone paling. Aku lo kan terlincak terliku. Lah ampun muring nggih ngapunten lah. Nggih, ampun muring-muring mulai mengke jenengan dadak napa otot tok. Oh. Nggih ngapunten niki. Putu-putune do kurang ajar. Nggih pun ampun otote ampun metu meleh kula ndak wedi mengke nggih. Enten melih napa niki? Wis mbok bagi. Sinten? Warga niki mau. Oh. Warga mriki. Oh niki kula bagiane nggih. Kaya pasar nangis. Niku kabeh tiyang. Sesepuh mriki sinten jenengan? Yo aku. Oh. Lah jenengan sesepuhe iki ngangge napa tombake napa di ngoten mboten saged nggih. Ora iso. Oh. Niki pun entuk dereng. Anti. Oh mang seksen. Jenengan pun dereng mau. Niki sing warga jenengan mang sekseni nggih. Yo kaya udan. Adem nggih. Jenengan kurang. Aku nerima penting wargaku. Oh ngoten. Yo sing tak enteni tak jaluke yo kuwi. Aku ngarep. Go jenengan go. Oh. Untur ilmuku. Jenengan kersane adem jiwane tentrem. Nggih. Ilmune pun boten kanggo. Jiwa sing tenang. Jiwa sing tenang, jiwa sing tenang. Kiai Cakrayudan ya ayatan iki. Pun luntur dadi murni asli. Ikhlas ta ilmu ilang jenengan? Pun ilang sedaya. Lemes jenengan. Rasa mabur. Ning jenengan dadi mangke dadi nikmat. Jenengan tamat sadat mboten? Nate mireng. Zaman Kanjeng Nabi nggih dereng nate mireng nggih. Nabi Muhammad. Kejawen nggih. Kula tuntun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Billahil aliyil azim. Pon pripun? Sing cerita sinten? Pangeran sinten? Oh, Mbah Mangir. Pripun ceritane? Islam iki
Oh nggih niki Islam sing sejati, Islam Nurullah, Nur Muhammad. Pepadang. Cerita di. Jenengan sak ngraoske niki. Sekeca Adem. adem nggih. Mboten iso mabur mboten napa-napa ning Benten kalih kejawen nggih. nggih sedaya sae ning ngeten sing luwih sae. Jenengan saiki mboten saged nesu. Mboten saged nesu. Ora iso lah pun Silat. ilang sedaya nggih. Wargane pun do seneng. Pun nggih. Jenengan pripun sakniki? Aku wis ragu. Ora kuat pripun? Ora kuat manggon ning awake. Jenengan lajeng bali teng mriku teng jero omah? Nggih, pun kula derek nika.